Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah karepmu karo kaya Suminten Edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan anak ya Den Mas Broto kae paudu to. Brotowali. Nadian Brotowali ra apa-apa, nadian to cilik kaya ngene ya aku dolan. Ya cilik lah sing ketok sebagian ono sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Oh segede dase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wonge gedhe mosar mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lainnya. Enggak mau. Tatin ojo gawe kuciwaning atiku. Heeh. Kowe yen ngono kuwi kaya wong wedok urean. Ojo angger wong lanang mbok gandrungi. Ora lah, aku senenge karo Den Mas Broto lho. Ming karo Den Mas Broto ora ono liya-liyane. Arep sama aku Broto apa piye? Lah sapa? Kae Subroto aku Sugareng. Sugareng. Aku terus seneng karo panjenengan. Ora ono jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ono Broto Gareng. Lah urusan pokoke aku gandrung karo jenenge Gareng. Ngono kae gelem ora? Wis ora urung ki wong wedok tipene senso. Apa senso? Tebang pilih kowe. Ameng ora ngerti tandang-tandukku kok lem dadak ngarani kaya senso. Tatin. Aku teko rene iki jane arep ngelem kowe. Lah apa? Jeneng Tatin iki tanpa kendhat anggone sinau. Tin iki nemune saiki dadi sinden sing akeh wong nyenengi. Ngono, wis akeh penggemarmu mosok kowe gandrung karo aku, kuwi teges. Ayo. Lah aku manut sutradarane lho. Oh, wis ngongkon to. Ngerti seleraku kowe. Ngerti seleramu piye? Lah kuwi kok gandrung karo aku iki tegese kan ngerti seleraku. Lah ya wong sampean ki ketop wayang wong dadi. Sampean ki dadi Gareng ki ora mung setahun 2 tahun. Gareng Sriwedari ae. Oh kok Sriwedari ndi? Aku Ngesti Pendowo. Ngesti Pendowo kae sapa? Mindah statusku. Gareng Ngesti Pendowo ki mung sampean. Gareng ning alas-alas sing wewe ki mung sampean. Kae Gareng Pung. Bareng wayang wong padake Gareng Pung. Dadi ki Gareng ki wis coba nek saiki ngetoprak iso ora? Yo capet-capet wong biyen yo sok ngetoprak. Nah. Mula ladenono Tatin kuwi. Iya, aja dadi atimu. Den Mas Broto. Ana swara ora ana wujude. Padake apa lho? Entut. Aku capek ngono. Enton kok sakmene gedene terus mendah kuwine sepira. Oh iya. Apa ora ngeling ngedem? Den Mas. Aku ki wis tresna tenan lho karo panjenengan Aja iki. kaya ngono Suminten. Lah kenging menapa to Den Mas? Dipirsani piyayi akeh ngene lak yo saru. Kok mboten sanggatek liya-liyane anane ming kula karo panjenengan. Lho aku mesti yo nggatekke sing nonton wong sing nyangoni yo kono kok. Lah yo nek saiki wak jenenge wong tresna yo ora peduli, penonton ora peduli apa-apa. Ngeling ngomong kudratmu ki sebagai wanita. Minangka wanita kudu iso ditata aja grusah-grusu. Lah apa nek wong jenenge tresna iso ditata? Iso ditata? Kuwi urusane karo ati lho. Ngomong ah. Urusane karo ati kene iki, nek nang ngerti ati. Karo bojoku galak iki, Mas. Ya ora apa-apa, Suminten ki ya pancen cantas ngono kuwi kok. Lah jenengan ki gelem ora karo aku? Sorry, Jawabane ming loro. apa? Gelem karo gelem. Wah. Ajak bubrah iki. Bubrah piye to? Ora iso. Ora iso serbabe apa? Kowe golek lanangan liyane wae. Aku ora seneng karo lanangan wong Mbok liya ora ora seneng. ketoprak kok lanangan kaya bebek. Maksudku wong lanang liya ngono lho, Mas. Lah ya golek wong lanang liya kok Wong lanang liya lah akeh sing luwih gagah luwih bagus. Kenapa kok kowe ngarah aku ki ono apa? Jenenge tresna yo ora ndelok bagus, ora ndelok wonge putih, ora ndelok. Oh, ndelok arep. Nadiantar jenengan rupane kaya ngene nek tresna arep piye? Ya ora ngrupak-rupake to. Lah ya piye? Ya rupaku ala ning ana aurane. Lah ya aurane kuwi Ora Suminten. Aku ora iso ngladeni sliramu. piye? Ning ndi bocahe? Aku nang kene Den Mas panjenengan ngopo? Sampeyan gedene kaya ora weruh lho. Aku yen wis ora tresno nadyan gedene sak gunung anakan ora katon ning telapukan. Mergane ngopo nek ora tresna mbok dijelaske? Kowe lah ngerti dhewe. Aku Apa? kok sampe aku ngopo iki? Mas
Subroto wis di bojo ya? Wis karo Cempluk. Wis jarene Mas Eno wis di bojo. Bojone jenenge sapa? Cempluk. Cempluk karo aku ayu ndi? Ayo ndelok, engko tangi turu kuwi ayu ndi? Aku entek aku tangi turu. Wong wedok iki ketok ayu lan orane yen rikala tangi turu, polos. Sing ngomong sapa? Iki. Terus aku mau jajal aku turu dhisik. Ayo dicoba turu dhisik karo jenengan. Lah mbok iya. Lah mbok iya. Ora iso kowe karo aku lak dudu musime. Musim apa? Apa kuwi? Murim. Mau kreme kok musime. Musim. Rasa saya kan rasa Yen ora cocok karo aku mbok golek wayang liya ngono lho. Ora iki soalnya aku lek golek wayang sampean ki ya wis kentekan pemain ketoprak. Ya wis terpaksa jane Den Bagus Den Broto iki ya bagus ya sing wong sing rupane kaya ora ana ta Broto kok koretan pemain iki lho. Ya nane iki ra apa-apa lah. Lagi iki aku digandrung wong wadon ayu. Engko tibake liwung ya, Lin. Kok sak tiba-tibane aku tiba karo iki sing penting. Aku tok mbleki iso modar tenan tuh. Ya ora mau urut dijajal kok ya Den Mas, kok nek bobok kan ora ya nek semamput ya. Aja ganggu aku, iki cedak wis matlit lho. Lah ngapa? Akeh sing kosong. Terus maksudnya kan kepiye? Mengko tak jak mlaku-mlaku niti priksa. Wah aku wis duwe bojo ya suminten. Ora peduli. Loh, lah aku ora peduli kok urip. Ya, sing penting aku tresna karo jenengan perkara jenengan arep dudu duwe bojo duwe apa? Aku sing penting tresna karo jenengan. Nek nanti jenengan aku tresna karo kowe. Wah, wis kelangan rokok iki. Biasane wong wedok seneng karo aku yo mung njaluk rokok tok. Endi rokoke ndelok rokoke? Urung entuk Yang duwene apa? Mau entuk sak bos gawa kae kabeh. Dosa apa sing tak sandang yen aku ngladeni si? Oke nek dosamu ki oke. Kowe iki jane iki dadi apa? Wong ketoprak kok dikomentari. Lah yo ngak yo penonton ki bebas. Iki ngudos rasa. Sumandi. Aja ngono Cempluk. Apa suminten, Ding? Sisihmu. Sum. Aja. Sum sapa ta? Jenengmu ki sapa? Suminten. Diundang Sum kok ora gelem lho. Lah ya ora penak kok sum. Ya Min. Min piye? Kabeh Suminten. Bar mangan apa to kowe? Makbul. Aku mau bar mangan jengkol ya. Ya ora njak ngapura mambu sithik ra apa-apa. Oh, berarti ya marai ra enak kowe jengkol aku pete tarung. Lah ya ngono to Suminten. Kowe eling ya, Nduk. Dudu kowe jodohmu dudu aku. Ngono. Golek. Terus apa? Ya mbah. Aku ning tresna karo jenengan lho. Tresno entuk ning tresno ku lak tidak harus memiliki. Sapa sing ngomong? Nek aku kudu memiliki. Lah kok ora nyawang sing ngomong aku lho. Lah ya aku ora peduli jenengan ki mbok ditampa apa mbok dirasake sithik Lah lho. nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong menimoh nek ora ngrasake. Memangnya aku Apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang nulis. Tulit gara. Pilih ngarep apa mburi kene nek ditulit. Pak Bambang mohon izin. Mohon izin Pak Bambang. Aku aja mbok godhong ngono. Aku kuwi anak bupati, Ji. Terus ngopo? Lah jenengan Anak ki lho. bupati Trenggiling ki. Trenggalek. Gede. Trenggalek. Masa Trenggiling lho. Anak bupati Trenggalek kok terus sak nggon-nggon seneng karo wong wadon. Aku wis entuk Lah cempuk. apa derajat pangkat kuwi dadi patokane wong bebrayan? Ora. Lah kene ning eling ngono kabeh wis ginaris. Aku kudu karo cempluk. sing wong jenengan
durung dadi karo ceplok lho. Loh. Jenengan lagi dijodokke to? Sebelum janur kuning melengkung siapapun boleh memiliki. Loh, janur kuningnya urung melengkung ning panake wis ning kono. Lah kan urung diijabke to? Lho nek wis ajar aku. Ajar ngapa? Saya nikahi. Ya karo aku. Wah. Ayo, muni. Dosa apa sing tak sandang? Teko iki panggoda kang tan prayoga. Nasa Rina Tak rasa-rasa. Tak rasa-rasake, tak gagas, tak penggalih, tak pikir. Kok yo iman-iman kowe ya. Mbak panjenengan niku mbok dijajal dhisik to, Den Mas. Aku wis ora arek kasar wae jajal tak coba. Ah, Coba. Halo? Kok sapa? Halo? Oh, Bu Bagyo, nggih. Mboten niki meng Gojek kok, Bu. Oh, nggih, njing mule mboten entuk melu kula nek nganggo gantung-gantungan. Nggih. Nggih. sapa e? Sinten, Pak? Mama, besok pulang bawa uang. Uangnya buat saya aja. Tidak bisa. Kenapa? Dia kan Apa? titian saya. Nah, aku ya pengen loh. Pengen apa? Wih, Apa duit? duit karo kowe. Omong. Duit Aku ki wong aku ki berbudi bawa laksana kok. Iya. 5.000. 5.000? Gelem ora? Kowe tenan iki numpak bis to kowe? Iya. Mandek rest area, kamar kecil kanggo. Jagake bose, wong ki perjalanan turu terus. Kok ngerti? Ngerti? Wong kuwi kowe melu kuwi kaya melu babangan, ora tau mampir warung. Betul wong. Neng alas terus. Iya, tak jodke. Yen wis rina Yen wis rino napa? enggal ratri Kepengin dan cepet bengi ana apa? kang kadelo Sing mbok delok apa? Suminten. Aja ning kene ya, Nduk. mong sliramu Seliramu ki kabeh ora kene tok. lah endi Kabeh. mong sliramu tapi ta Nek ya ora diobok-obok ngono to. Wong tuwa kok lah diobok-obok. jare kon kabeh Maksud ya ngambang mung seliramu, sak awakku jur. ayo tak tumbuk saka dhuwur tekan ngisor ngono lho Jangan. lah kenapa Nanti kena buah karambol. apa punya buah Hatiku bisa melise sana melise sini. Gitu loh Tatin. mong sliramu Nah, sini tok to, lho. Aja dilapke aku meneh. tanah liat Jelek lambine, Mas. Golap tak tresnani lahir ora iso. Ora iso. Ora iso. Disekseni bumi langit bojoku ya mung kae. Kae sapa? Apa jenengan ana iso tak gawe alus apa piye? Njaluk kasar apa piye? Lah aku malah seneng. Lah ya nek kasar ya ngene nek ra gelem rene lho. Kurawa jodoh ceker ya. Wong kok oleh dadi. Lah, lek ketek kok iki. anyel umum lho. Lah kok aku supporterku akeh lho, kowe nyeleni aku supporterku. Lah wi bolaku kabeh lho, nek jenengan ora gelem iki dikruyuk wae. Kok ora kowe iki sindel apa sarpa kenaka kok nggo bola iki. Lah aku galine kene kok ya. Oh gali to? Heeh. Oh, Jenengan gelem ora? Sing nyekel darah. Gelem ora? Masin, aku Iya. dipeksa Mas. Ya wis ora apa-apa aku tak iki lagi SMS Mbak Yu. Semarang. Mbok SMS-e pertemu wong kae ra iso maca. Ora gelem tenan ya wis aku tetep liwung lho engko nek ora dadi karepe. Arep lewong, arep badan ngarepmu. Ya dadas. Yes. Dadas. Wis. Ayo. Susu kendangi. Ya. Dadi nalikane sesuatu
Wis entuk ijol. Kowe ora entuk Apa? Subroto, entuk Subriti kuwi. Lah nek iki sampeyan iki ya mesake Ora, kok mesake nopo dimbu. Lah urung wayahe. Engko dimbu lah ya dikarbit ge cepet gede. Gelem po karo aku. Lah Wah, iki. Lah iki. Suminternya ya koclok. Lah ya piye Lah wong edan kok bebas. Lah iki ra gelem, Dek gelem karo aku. Entuk Ora gelem e. Lah sapa sing gelem karo aku ora ono sing entuk gelem. no mbahmu. Tah, Si mbae. bae sapa? Si mbae kuwi. Ngapa lu sos? Malah karingin nang ngene tok kok. Mbae, ora gelem to kowe karo cah cilik. Ora gelem. Cah cilik ora gelem karo kowe kok aja meneh aku. Jenenge ora gelem po? Engko ngenteni bar. Mangga. Sabda pandita. Gusti klelane tresnaku bakal ginawa mati yo Mbak sik Tin iki ana sing perlu diwaca sik. Nggih. Saka Nawala sing saka sing kagungan ajat. Pak Bambang. Nggih Pak Bambang nggih. Sing endi ya malah menika Pak Budi sing Pak Budi wae. Oh Pak Budi. Oh iya Pak Budi. Oh menika nggih nyuwun lagu Liwung. Oh iya. Iki nyawer Liwung ki mau bengung. Heeh. 1 juta. Oh iya. Ki 500 kagem Pak Dalang, 500 kagem ingin nyekar Liwung. Oh iya saking Pak Budi Harjono. Yen ngono kowe tak tampa tresnamu. Lah yen menapa Kang Mas? Ana 500-e. Lah ya ora apa-apa mbok dijukuk lho. Lumayan. Nek ora dijukuk dalange sok lali. Iya lumayan buat jajan nasi kodok ntar malam. Iya, iki wis ana nya. Iya, dibuka Kulup. dulu dong. Kulup seno ndang paringno ya. Tungtok. Ngopo kae dienggo kae kok? Ngaleh aku lho. Wah, biangane iki. Ngapa? Bareng entuk duit sing mbok tresnani mbok singkir-singkir. Lah saya ora gelem. Oh. Cara gelem ki wong wedok ya wis wegah arep nyanak-nyanak meneh no. Oh, ditenono. Apa? Ora apa-apa. Kowe Ya. galak. Rampungke Tin. Yo. Nggih. Atur nuwun nggih niki sawerane. Saking Pak Budi. Nggih, saking Pak Putra Andes Budi Harjono. Nggih, Ya. mugi lancar rezekine. Amin. Sabda pandita ratu. Mugi Gusti kilane. Aku bakal ginawa mati. Nah, Nggih, sampun.
Sik iki suwe mau piye ukarane? Pak Babang tuku gedange. Tugel. Terus Ceblok. oh ceblok to. Ceblok ora? Kok masaku bosok-bosok ngono. Sing bosok iki ya kowe. Ayo ngomong aku. Nggih. Selamat malam, Sunter Jaya. Ya, luar biasa, Pak Kareng. Selamat malam, Pak Senda ya. Selamat malam. Sik. Saiki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Garing, Pak Seni ngono. Sudah semua pakai di sini ya. Ya ne yen seni iki ngerti seni. Gue ya. Seni ngerti. Sende. Seni iki nguyo. Mosok dalang kok dalang nguyo. Gak bisa dipakai yo. Nggak bisa. Oh, gak bisa ya. Alat denye. Alat ini. Alat denye lho. Iya, Wis ora ora nganggo Oh, nggak biasa. boleh. Kalau tidak bisa, jangan Habis. sok berkate-kate kayak Jakarta. Oh, gak bisa. Gak Iya, nanti keplese-plese lho. Keplese-plese apa itu? Maksudnya ini kepleset-pleset Oh, lho. kepleset. Iya. Tadi aku sih bingung nyampe sini tadi pagi. Oh, Aku nyasar di gang-gang itu. Nggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Ki sing marai Bali ora disangoni yo ngene iki lho. Pak Bambang kok Pak Bambing? Pak Bambang. Nah, asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Ah, nanti Saya- ketemu. Neng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan namamu Neng, namamu kan Elise. Iya, Elise. Elise. Gue Elise bukan Neng. Neng. Tadi naik apa? Gue nanti motor maber. Jangan ngomong dhewe. Ana motor Ora. maber iki. Motor maber. Motor kok mencret. Motor mabiar iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Ojo motor iya. meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar di geng-geng itu. Oh, Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Pak Bambeng. Bambang. Iya nyariin, aku nggak tahu nih RT berapa, 17. Oh ini deket tempat siapa sih? Aku bingung sih di mana Iya. sih nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang Suparno. Oh itu yang rumahnya paling bagus Mbak. Kukirain orang-orang Jakarta nggak pada ngerti, ternyata ngerti semua. Oh iya, banyak yang delok ke lo. Iya, ternyata Pak Belum. Bambang ini terkenal sekali. Iya. Terkenal ramah, cerdas, agamis. agamis, Luar biasa lomo. memang. Iya, lomo apalagi nih, nggak tahu nih. Lomo itu Lomo iki awake gedhe iki lomo. wis somo. Kae lemu. Ora gathuk iki. Luar. Lah tak kira pikir aku nang olahraga sumo. Cepur lemu loh. Iya, tadi makanya. langsung ketemu, tanya. Kayak aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya Luar biasa. kamu mumpung di sini ditanjak kene. Tanjak kene, iya. Iya. Emang gue tanjak kene dari tadi. Kuwi Ya. mau wis mlaku-mlaku dhewe kok. Lah, Sing nggih. dene do ngaso iki nek Elisa mesti tekan papan ngendi wae mesti Dolan terus dijual. Iya, harus di Jakarta harus main dong, Parlente. Kemana aja? Gue ke Ancol Jaya. Ancol Jaya. Ancel iki di. Ancol. Pas. Kok ono don ancel iki gitu. Ancol. Mongko nek Ancol iki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nih Ancol nih? Bahasa Jawa artinya apa? Ancol ya ancol, jangan ancol. Kebawe tadi Kerbawe wah bahaya nih. Gue jadi banyak dosa. Banyak Omongan dosa. sama oleh. Lu. Iya. Ancol Iya. ya Ancol aja Ancol. Iya, kebawe. Ya santuy ya, jangan mare-mare. Jangan marah-marah. Marah, Jangan mare-mare, jangan marah-marah. Iya, iya. Berbahasalah yang baik dan benar. Oh Nah. iya, Sesuai dengan aturan. sesuai aturan. Kalau Subjek memang- predikat. Sah. Subjek nggih. Kowe bola-bali muni Pak Bambing iki nek aku rung dirampungi aku deg-degan. Kadang aku wis dilunasi ya tenang wae. Ampun Pak Bambang. Oh, boy. Pak Bambang ki piyaine sing ndi? Yang itu pakai batik dong. Wes dua aku wes Iya. WA-an. WA-ne Pak Bambang Iya. wes dilebokke WA Ya aku. mesti tae. Sik, kowe mau kuwi
WA-ne Pak Bambang Pak Bambang, dilebok. Wes dilepokke WA aku. Oh. Wes guna WA aku wis ning ngene Pak WA-ne Pak Bambang ngene dadi WA-ne Pak Bambang dilepokke WA-mu. Elisa. Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Terhormat lho. Panjenengan iki haji kok WA-ne Pak Bambang dilebokke WA-mu ki kapan? Wah, omongane Mana sih? mulane WA aku ning jopo. Wis ngene wae WA-mu dilebokke WA-ku wae. Ora sudi. Ini WA apa? Entuke. Salah. WhatsApp. Alah. WhatsApp aplikasi. Diperpanjang dong. Iya kan itu singkatannya WA. Iya, tapi kalau bahasamu begitu tuh jurus-jurus peri-peri koloso. Itu jurus Apa kuwi peri-peri koloso? Oh, serempet-rempet bayan lu, Mas. Tadi WhatsApp-nya Pak Bambang Iya, sudah udah masuk di masuk ke WhatsApp memorinya aku. WS. Ya udah chatting. Weku isik ning nggonamu to? WA-mu. Sini WA-mu ra tak simpen, WA-mu ra nen tak lebokke WA. WA-mu lebokke debok kene wae. Ora gelem aku ne. Dah pateng keler. Gue ngunyek sawam. Ngono aku. Lisa. Ya. Ini memang di sini masyarakat khususnya penontonnya Pak Seno Ya. salah satunya yang ditunggu-tunggu Elisa. Iya. Elisa Krupus. Orcarus. Oh. Alaso. Wis ora bakal duwe bojo kowe ngarani jenenge wae angel. Kenapa? Yo Elisa Kuras apa? Elisa Orcarus Alaso. Ora saru. Orcarus aku udah melu-melu iki ne. Oh sarus. Orcarus. Koloso. Orcarus. Alaso. Alaso. Iya ya ora budak. Lagi padha karo Mas Gareng biyen dek jaman nom-nomane jenenge ya saka Sulawesi lho, Oh, jangan nome Elisa Orcarus Alaso. Kuwi biyen Bagyo kaya kakus Alaso. Oh, gene padha Bagyo kakus. Mbok ngomong. Aku sak sedulur aku kakus kono jumbleng. Apa seno ono jeneng jumbleng? Ono salurane. Oh, lagi ngerti aku jeneng Tanpa pas. jumbleng sapa penadahe? Oh, iki kakus kuwi jumbleng. Iya, Elisa. Nggih. Kanggo nambani brantane ngatine para sing mirsani wayang. Ije. Kangene marang sliramu Kangene nembang. malang silang. Sesideman apa Oh, rengu? ije. Wis seneng rengu apa demenan? Demenan. Sesideman kok. Sesideman. Sesideman iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwon. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Iya. Aku yang gelap ya. Tapi tetap seneng lagune. Oke. Berarti sesideman nggih. Iya. Ya, sesideman diaturake Sip. monggo. Wiwitane Anderek sang peke Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Mas, iki lagu iki tak aturke Pak Tri sing mirsani nyengkluk ning kene. Ini request juga loh. Oh, Ya. Beliau request Pak ini Kristianto tembang request. kangen. Nggih. Tembang kangen. Ya engko diaturake. Cih. Aku sesuk pilek ya omong karo kowe iki. Ngapa belek? Kok bindeng kowe ngomong kaya ngono. Aku kudu sisi. Bendera terus yung yon selendang kuning kang sangking Oke. wukir swara kurang premono
ning wases agung Angung romarang bendoro Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becik patenono timbang bepisah Sulestyo parewangi samutono lawan kula Garwalan Praputra Yo. Yo. Liwat kinjanging alismu kawasahang landang aku isih mampu ngladeni salahku monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno ketua ngajrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampro rukun hadapi jauh uripana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem Cita luwih becik patenono timbang bepisah karewangi samutono lawan kula warga Garwalan Putra
Lah sing cilik-cilik jogete cucuk gerakane pas karo sing Pas ngendhak gendhangan, bareng toh. pake kae wis teko karepmu ra karepmu kowe. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning ngematke, Nggih. mergo piyai sepuh ki wis tarape ngematke. Ngrasake. Ngrasake. Ngrasake kendangane. Matur nuwun nggih Pak De. Sehat Pak De. Sehat Pakde. Alhamdulillah. Nggih, niki sampun katuraken sesi Ya. ceman peseno. Ya, matur sembah Nggih, nuwun, matur Mbak. sembah nuwun. Elisa, Mangga. mengko gentene kancane iki pamundutan. Iki ngopo? Ada rebutan mateni gareng. Ya, tembang kangen. Mangga. Nun. Oh. Kodang kuning bar niki nggih, Pak. Bar niki mengke kodang kuning saiki tembang kangen riyen. Nggih. Monggo, ya. Dadi tangan podang kuning, Pak. Heeh. Menika pamundutan tembang kangen ugi wonten. Ya. Nggih. Ya. Diaturake langsung wae ya, Gong. Heeh, mangga, ya. Cah lemu-lemu kok kalah karo cah kuru. Heeh. Lah ya aku ya kalah ora? Hah? Iki mau kalah ora? Aku kalahe karo kae kok kaya jaran teji Lah iya kae. mulai aku ya kalah. Aku anggere musuh karo tukang las ki. Kok tukang las? Apa? Aku kacamata iki. Kok tukang las Iki cilik ning atas iki. Dadine aku kalah. Kalah. Iya. Ya pancen Iya. seragane dhewe. Matur nuwun lho, Mas. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Malih wonten malih boten. Iku apa lho? Wong nyawer kok njaluk. Ora jane kuwi sinden apa preman to? Wis kaya ngono kuwi kahanane. Ya ora apa-apa. Ya, Tra yo. Yo. Yo Reng yo. Ayo Eh. cek-ceken matur nuwun Mas Garek.
nggon kita ulah puja ulah brata ana ing lengkeng Argasunya. Ibu sewu-sewu kelapatanipun ingkang wayah tadah wadana menawi dipun parengaken kula badhe nupriksa. Gandeng kula menika dereng mangertos paduka menika sinten Kulun. Yen kita nyuwun priksa ulun iki sapa ngertiya. Ulun iki dewaning geni. Wewise ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Hyang Budawaka. Paduka Sang Hyang Bathara Brahma ya pancen bener mengkono Kakrasana. Waduh Kulun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka kepareng tedhak merpeksa hanjugaraken anggen kula alam pasmedi menawi kula badhe nampi pidendhan lajeng dosa menapa ing kula sandhang. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun Kakrasana labetan menapa ing sampun kula tindakaken Kulun Kakrasana wonten timbalan. Ayo kaduk ati kajron penampa. Yakine ulun prapta merpeki kelawan jeneng kita nggon kita nedheng ulah semedi mau sayekti nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jati Murti. Apa ingkang dadi panyuwun kita Jawata bakal ngudaneni jumbuh kelawan apa kang dadi lenging cipta nggon kita golek pepadhanging ati. Ibu esmunipun bingung raos sing manahipun ingkang wayah pun Kakrasana. Dene kula mapan wonten ing Argasunya tuwin kula lampas medi menika kala wau. Krana sejatosipun namung kepengin sanget kula ngawuningani dhateng jati diri kula Kulun. Krana saking pitangan kula lelampahan ingkang kula sandhang wonten Widara Kandhang menika tumrap kula mukal kelampanipun Kakrasana wonten timbalan. Yen to kita bakal golek pepadhanging ati Jawata ngudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu saktenane sarta urip kita ingkang dudu sakbenere kita kudu nglakoni. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ngerti yo. Lamun sejatina kita kuwi dudu putraning Deman Sagupa. Kita kuwi dudu anak Widara Kandhang. Kula menika sanes atmajanipun Bapa Demang Sagupa. Ya, pancen mengkono Kakrasana. Nanging ngerti yo. Kita aja kaget. Kita kuwi sayekti atmajaning Nalindring Mandura. Ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang. Nuwun pamunten. Menawi kula menika atmajanipun Nalindra Mandura kenging menapa kula menika gesang wonten ing Widara Kandhang. Apan kasengaja dening Nalindra Mandura nyingitake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sakarone sabab dina samengko negara Mandura nedheng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turasing mungsuh turasing Prabu Gurawangsa ingkang nyidra resmi kelawan garwane wong atuwa kita ya kuwi Dewi Marirah ingkang dina samengko wis ndarbala dewasa sarta darbiniat bakal ngrebut kedaton negara ing Mandura. Ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingitake ning Widara Kandhang. Mula Kakrasana gandeng kita wis ulun jarwani sejati ingkang pranyata kita kuwi atmajaning Nalindring Mandura. Dina samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhal marang negara Mandura ingkang dina iki nedheng anakake adon-adon ya kuwi wujuding menungsa jago saka ing Sengkapura lumawan jago saka ing negara Mandura kabeh mau dadi karti sampekaning Kangsa Dewa nggone bakalan judak kepraboning Mandura mekaten Kulun. Iya mangrimin menawi kula menika atmajanipun Nalindring Mandura lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Narayana kaliyan pun Narayana Kakrasana wonten timbalan. Sejati Narayana lan Narayana iku uga putra Mandura ingkang uga kasingitake ana ing Widara Kandhang. Kita katelune ya kuwi Kakrasana, Narayana lan Narayana sayekti atmajaning Mandura. Kita lan Narayana kuwi tunggal ibu wondene si Narayana kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si Narayana. Mekaten Kulun. Ya
Kejaba saka kuwi nggih ulun uga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuataning lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Mandura ya negarane wong atuwa kita Prabu Basudewa Kakrasana tansah marmaring sukma sinukmaya minahyo ing asepi sumimpen telenging kalbu sumimpen telenging kalbu pambukaning warana pusaka loro ingkang sinebut pusaka kudrat lan wiradat ingkang pusaka kudrat bakal mapan ning epek-epek kita arane Kyai Nenggala wonten ingkang wiradat ya kuwi wujuding pusaka kengaran Nalugara Kakrasana pusaka sakarone iki dadi sarana nggon kita bakal gawe pepadhang negaring Mandura matur sembah semono tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten pukulun tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brahma mara kebat kita tampa ninggir Kakrasana pindhan pun dene paduka sampun paring kekuatan lahir dhateng ingkang wayahipun Kakrasana gandeng wis paripurna nggon ulun paring kanugrahan kelawan jeneng kita ulun tak kundur marang Kayangman mundhak dadi dukaning Sang Hyang Jatimurti sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka ora suwe meneh kita bakal ketemu kelawan kadang kita sakarone kantinen supaya nonton adon-adon ana ing negara Mandura mbok menawa dadi jalanan nggon kita bakal bisa madhangake kana negara Mandura luri ngestaken dawuh sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Hyang Pikulun Bathara Brahma aku malah ora hafal Mas sumpah aku ora hafal lagu aku kudune wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka dina Minggu tone gajahe ana untane ana munyuk-munyuk ana sasar kewan apa-apa ana pringin praon ana bandulane no pengin jajan cekake sarwana jajan cekake ra kuciwa lha mergo sarwana heeh cacilik ndi muda-mudi lan ling tilas bocah pisan dina Minggu ayo nang Gembira Loka aku wedi nyanyi Solikin jane nek wonge ana iki wonge gering. Iya. Gering ki apa? Lara. Oh ya lara wae kok gering lho. Ayo pitik kae nek arep diblerak mergo gering. Ya ning istilahnya lara ya lara wong lanang. Ning tenan aku sumpah Mas iki sewengi metu Gembira Loka tok. Waduh jan. Wah senenge pol. Bener. Ha iya. Meng kaya ngene wae ya iso dadi penontone atusan ewon nang YouTube ki. Iki tandane kowe sampean ki dalang open. Kok dalang open? Mergo iki lagu iki wis suwe ana tur biyen kerep dicakke. Kerep banget. Ning mergo liyane iki do ora open sing ngopeni sampean iso nggo golek pangan. Iya, lumayan bener. Aku ki iso ngopeni dagelan-dagelan simbah-simbah biyen. Karo meneh iki yo kanggo ngecek karo ngetes kanca-kanca yoga bahwasanya sampai pagi pun beliau-beliau niaga ki tetep isih melek. Wah. Wani merem ki resikone gedhe. Tenan kuwi. Ya mung siji. Sing kilap siji. Apa? Mau lho, sing mati mau sapa? Sing geder ki takon. Jebul pas paten-patenan sing geder turu. Lah kok melek biar ki sing mati mau sapa? Ngono ki.
Ayo sajake ngimpi desane Keseripan. Iya. Nggih. Oh, iki pundutane Pak Bambang. Nggih, napa? Lah kene iki wau to. Oh, nggih. Pancen pun pesen set kula teko. Ya lho kok lho Mas, siap aku yang ngono. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Pak, Mas Solikin mboten saged derek. Nggih. Nggih kepeksa niki masal gembira luka masal. Pak Bambang iki nek Pak Solikin ora melu ki ya gelo, asline gelo. Ning mesti aku wis ngerti iso maca penggalih Pak Bambang. Piye to? Wah, Solikin ora melu ora iso ngetoki bira luka sing saut-sautan. Oke, ora masalah. Sesuk tak nanggap meneh, mesti ngono. Ning nggih ngentosi Solikin waras, Pak. Nggih. Ngentosi Solikin waras ngenteni gareng-gering, Pak. Oh, pujine elek. Kowe iki senengane ngalup. Ora ngalup kok ya. Mong ning kene iki pujine iki mujekke Pak Bambang sekeluarga kali Srubeda Gudorcana sing nyambut gawe sehat. Uga karo sing dikitanke. Ngopo? Ya ben dadi bocah sing migunani. Migunani. Aku wegah aku. Aku akhir keburuk Bagongi wegah omongane mencam-mence. Bagongi sing duwe malah ora iso nglakokke lho. Bareng kecekel aku malah viral Bagong iki. Dadi sing nglakokke mangkel karo aku. Iki wae sapa? Ngene Mas Cahyo Kuntadi iki. Dek aku mayang suran tak gawane ya, Dik. Mang beto Mas, ya barang tak gawa kok malah. Lah kae dalang alusan kok Dadi senengi. Iki sing iso nglakokke ya dalang bekasaan. Yo nang mburi kelir yo. Ngapa? Tak pacul cengelmu. Aja to sing wingi wae urung duruk kok saiki arep dipacul neh. Wong kok ngomong kitan-kitan. Ayo saiki ngudi kawrung ngulir budi. Kitan ki apa? Kitan ki supit. Ah, beda. Kitan dhewe, supit dhewe, tetak dhewe. Ning aku gak lho nek diarteke. Lho ya ana artine. Kowe terus muni ki. Ki Seno Nugroho. Kitan terus ki. Kuwi saka tembung. Loh iki masuk logika. Apa yang saya katakan itu memang betul-betul ada. Aku ora iso kon ngarang kaya kowe. Oke ora masalah. Tak jajal kepinter aku. Kitan apa? Kepinter aku kok kepinteranmu ki piye? Tembungmu ki lho. Tak jajal kepinteranku ki lho awakmu. Oh iya, Dik. Heeh. Kepinteranmu kitan ki apa? Itu kita lelaki harus melakukan. Iya. Tanpa itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Tan. Ayo tan ki tanpa. Kowe jane gatekke ora to no? Kita itu harus ada tantane urung ketemu. Tanpa melakukan itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Oke. Oh, saiki gendi kowe ngartekke supit. Rungokke. Ya. Nek ora iso kaya kowe luwung urang Bagong. Lagi iki kowe gelem saut-sautan ya lagi iki. Ya, supit. Su. Ora usah cerewet sik. Tak mikir. Ya lono jedahe kene iki kecekel kene. Supaya tetap bersih harus ada yang dihilangkan. Pit. Segipit. Sedikit kok. Digawe segipit ra apa-apa mempel situ. Segipit daging yang harus dihilangkan tanpa merasakan sakit. Supit kok ana tan iki lho. Supitan. Kuwi wis ana akhiran. Yen asline kata dasare supit. Supitan kok. Ora, supit ayo supit tok. Aku nek supit mau. Supitan tanpa ada rasa sakit. Contohnya sekarang Pak Bong itu nek menawarkan tidak terasa sedikit pun. Iya dah? Ayo kuwi padahal aslinya kaya dikruyuk semut geni. Jane yen supit iki peringatan bagi seorang laki-laki. Nggih. Niku nganu Mas Gareng niku nulat jeneng Nabi Ibrahim. Nggih. Nek kula cocok dengan penemunya orang yang mengatakan bahwasanya kalau mengislamkan itu sebetulnya ada kelirunya sedikit. Karena seorang manusia itu masuk Islam dikala mengucapkan kalimat syahadat. Kamu kok Dek Novian ki sadurunge sunat wis mengucapkan kalimat syahadat. Tegese wis Islam sadurunge. Oh. Ki aku ki jebolan majelis taklim kene kok. Wis arep ngejak apa wis saiki? Ora ngejak. Ora ngejak piye wis kadung tekan kene ora dijak iki.
Heeh. Aja sia-sia lho karo aku. Supitan ki mau. Wis ngentekke. Kowe saiki aku tak takon. Supitan itu ada berapa dekade? Ayo. Lek tembungmu kok keduren dekade iki lho. Wis to wangsulana kowe ora usah dadak. 3 dekade. Apa wae? Yang pertama disupiti nganggo apa? Nganggo waduk. Wah, kuwi wis modern. Asline takono bapak-bapak sing umur 80. Tekane 85. Biyen supit ki nganggo welat empring kae lho. Jenenge welat kae. Empring kae landhep banget. Ming diris tel ngono tok wis ra dobati terus go mulih. Kowe umur pira saiki? Aku wis umur 50 munggah lho. Ah 50 munggah iki sing nganggo welat mula bentuke ra karo-karuan. Ayo delok, wani ye. Bojoku malah dadi seneng kok. Malah dirasake iso tekan dindi kok. Nyeprok kembang mawar kae kok. Dadi wah iki bojoku agar Siti mewah. Ayo kuwi akibate nganggo pring kaya ngono kuwi. Istimewa dadine ning bentuke pancen ora pokro. Ayo, iki dadi pring terus mulai modern malah saiki ana apa? Laser ya, Mas. Laser ki kalah meneh saiki ming ana sing dilempit. Lah kowe iki berarti ra sayang anak. Lho ku sayang anak piye wong anakku wedok kabeh kok. Piye to kuwi? Oh iya, ya berarti ya sarang tetangga lah ngono wae. Ah mulane anakku tak terke wingi ditari kok aku robonge. Piye? Piye Mas, supite model pripun, Pak? Sing paling larang niku ming dilempit. Terus dilempit terus diapake? Ayo ming dilempit kaya diwiru kae. Wah, bentuke kaya potelot tapi banget rapi banget. Ora iki gen ora ucul terus diseleti kok, Mas. Ora ngerti aku kuwi urusane dokter kok takon aku. Nek takon ning ngebong kono ora ning aku. Lho, oh lah wong kowe iki sing ngeterke anakmu sing tetak anakmu kok. Lah nek aku ora takon karo dokter niku dikapake ngono kok kaya arep ngerti-ngerti ya. Kok nesu napa to kowe iki? Nesu pertanyaanmu ya ora masuk akal kok. Lah kowe diseleti apa ora? Ayo ora. Ora ya wis kok nesu. Kok kari omong ora kowe kok nesu. Amah aku kok muni ora sing logika ngono lho. Pertanyaane sing logika nek takon aku takon laire Gatotkaca ki dek kapan ngono malah aku ngerti. Aku dalam kok takoni supit. Ayo kapan laire Gatotkaca? Aku ora ngerti lali wong dhek ora ngabari bojom mbokne mlebu bidan ngendi aku ya ora ngerti kok. Lho si Ar ki waktu nglairke ora omong kowe. Sapa? Arimbi. Ora ngerti aku wong do meneng-menengan kok ngerti-ngerti wis metu kok. Oh, katileki nang rumah sakit ya ora ana. Oh iki nang bidan. Pasien iki saiki gandeng aku kepethuk dalang sing pinter. Gareng kuwi jane anake sapa? Anake Semar. Sing asli. Anake nek cara Yoja Begawan Solontara. Tegese Gandarwa Maya. Anake wong pinter, anake gendruwo. Iki anake gendruwo, ngati-ati. Omong sak omong karo aku ngati-ati. Iki mau ora sida udan sebab apa? Lho. Sampean to? Heeh. Mergo sampean to. Aku ora sombong lho, kuwi sing ngomong lho. Ora sida udan mergo tok dongane. Lho, sing ndonga sapa? Lah sebabnya apa mergane? Lho, mergo sing gawe ora ngedunke. Iki ora usah dipikir mumet-mumet to, wong uripmu dhewe iki wis rekoso. Ora arep tak pikir mumet kok. Ora. Oke, nderek bingah ndongake ingkang nembe. Iki Sunter Jaya lah yen iki tak oceki, Mas. Iki ora tau oceki bakale kualat aku. Sunter Jaya napa, Mas? Sun ki saka tembung sunyinya suasana pecah dengan keramaian yang diadakan oleh Pak Bambang sekeluarga. Iya, luar biasa. Ternyata Pak Bambang punya hajat tasakuran putranya yang baru digitankan Mas Novian. Betul. Jadi wayangan dengan dalang yang lagi koming di apa kuwi? Berapa? Sing lagi meledak-meledak di sosmed ki apa? Booming. Dengan dalang yang lagi booming Ki Seno Nugroho dari Yogyakarta. Ya. Z. Gula Zaina. Wong ya, wong Jaya ya ini wayangan komplit ya ini. Ada dagelannya Gareng dari Semarang. Wah. Iki paket komplit yo ngene iki. Wayang kok tanpa gareng udan terus. Wah, anggepe
Anggepe dhek iki sing nolak udan. Pancen ya. Ora percaya ya, Le. Ora percaya iki lho adimu lanang iki. Ora percaya kowe. Ayo percaya. Aku wis tau lho rek. Kowe iki ora sembrono terus iki ya pancen pawang udan tenan. Lho kene yo ngerti. Lho, tak kon ning nggon aku dek jaman aku ewo ya. Piye kang kae kok mendunge kaya ngono? Meneng kok. Meneng wae kas dakep. Mendung sing nang tengah iki ngulon kabeh. Weh, ha to. Let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Terus banget terus tak tuthuk ember wong. Mau kowe karo wong kejem. Karo wong kejem. Lah salah nolak udan kok malah mendunge nggawa kanca ora. Ngundang rombongan. Ayo saiki udan ki apa tegese? Udan ya air laut yang menaik ke awan lalu di sana menjadi omong ki sing de facto. iki ngelmu lho. Ngelmu kuwi Takono guru ngendi wae? Air laut menguap. apa mesti air laute sing menguap apa air kali ra entuk meluap? Ya maksud air laut ki meliputi air kali, air apapun karena semuanya air itu Piye? bermuara di laut. Terus piye sing Menguap menjadi awan. Awan kok kena dingin menjadi bintik-bintik kecil. Yang ada di sini. Ora kuwi keringet buntet apa udan? Kok bintik-bintik kecil lho? Aku udan apa? Udan ki umume banyu. Dek diinteni ning ya ditolak. Akeh masalah sithik ya masalah. Ning kabeh kudu ditampa kuwi paringane Gusti. Weh. Nek hujan. Hujan, ora Ayo. udan. Iki basa Indonesia, hujan. Ayo. Ayo. Bose to. Ayo. Hanya ada kalau ada mendung. Ape tenan. Ayo. Apa? Edian tenan, sih. Wah gojok iki. Metu ya iki cara lawas lho kene iki gojok kene iki metu. Ning anu sing tak terjemahke iki untuk ora jeneng nganu ora iki mung nyelimur sing lagi kebanjiran. Nggih. Dadi banjir niku banyak airnya. Jika semakin tinggi segeralah mengungsi. Raihlah apa yang ada saja, yang penting nyawa Anda selamat. Wis. Kuwi iki awake dhewe nganu Mas Gareng. Dawa. Bila sungkawa kagem para kadang-kadang sing kena. Aku ora mung sungkawa tak, sungkono barang. Sapa? Ya ora mung aku sungkono barang. Iki ora sembrono lho iki. Lho, iki nang Jakarta lho. apa sing entuk sungkawa iki gur kowe tok sungkono ora entuk melu sungkawa? Maksudnya iki kata-katamu sing apik. Lho, lah kata-kata apa? Kata-katamu ki mau lho, ayo padha nderek bela sungkawa sing kena banjir kok tekan sungkono barang. Maksudku ki sungkono barang iki tak kon melu bela sungkawa ngono lho. Oh, ora ngono ditengake soalé iki kan sing kena banjir cedak-cedak ngono nek nganti do streaming wah cangkeme Gareng kok malah mleh no parani gawke. Ya ora ngono to, Mas. Salah kowe. Wedi. Ora wedi apa? Sopire bajemu sing tak tumpak ya bar kebanjiran sopire. Salah kok ya. Ora ya Sedulure-sedulure awake dhewe. Nggih, mugi menika pacoban seperti yang saya katakan tadi, apapun itu bentuknya, baik rezeki maupun musibah harus tetap kita syukuri. Nggih, terus Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis